Antasena iki. Oh, Pak Dewa edan eneng buta ngamuk punggung, Dik. Aku dicokot janggaku. Walah panas kabeh awakku, Dik. Edane iblis lanang. Sapa butane? Kae delok kae, Dik. Joget. Mripate loro ngiwonengen, Dik. Lah iya nek siji ki jenenge Cyclop. Bocah goblok. Iya. Sengitku kile nyokot dadak sumbar. Kae iki lair mungsuh aku ning batin ora seneng karo sampean. Sapa kae? Kae jare mbiyen tau ketaton atine karo sampean. Sapa jenenge sapa? Ludra Parimuka. Aku ora tepung. Lah mbuh mau muni kok Baladewa karo tekan kene. Aja ming bayi-bayi. Kae aku weruh kae Pak Demu sing jenenge Narwan kae. Narwan. Heeh. Sapa-sapa? Kae buta kae lho, diudu aku, Dik. Aja ngeplak aku ya, Dik ya. Ora. Sak penake dhewe Baladewa ganti jenenge Narwan. Yo kae buta kae mau sing ngomong. Nek arep muring-muring aja muring-muring karo aku, karo buta kae. Gek parahe meneh to, Dik. Piye parahe piye? Parahe piye? Baladewa Narwan ki kon tekan kene tak loloane. Sirahe tak cokote, tak pangane, gaglake limpahe. Ngono nek Baladewa mati, rak Erawati dadi anu Randra, Erawati dadi kukupane buta kae. Ngono jare bangsat. Bangsat elek kowe. Bedhiakan ala. Kowe Ludra Parimuka iya? Iya, dasar kepara nyata. Wah, sapa to iki Ngamarta kok ngejokke wong tawa obat kuwi? Sampean sapa? Lho, piye to? Wo, nantang perkara netangi kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa kowe parat. Alah mengameng nyawa musuh ratu iki parat. Sing muni Erawati dadi Randra dadi kukupane buta masa. Lho, hae sapa? Kowe mau lho, cangkemmu iki to cangkemmu sing muni Dewang Agung, mugi ngayomana marang praja negara Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu kekalih. Koko Prabu Harimurti tuwin Koko Prabu Baladewa. Sasampunipun rawuh wonten negari Ngamarta najan ingkang arayipun Darmakusuma. Ngaturaken asung pasegan panakrami tuwin pambagya raja mugi kunjuk Koko Prabu kekalih. Niwang suksmana kang adili nuwe. Ana sasmintaning sun jagat wasilah niku Bathara Hong bawana langgeng sinunggih tanawrat. Nun mangke to Yayi Prabu Darmakusuma, Yayaji. Sakalangkung bombong tasmanipun ingkang Raka Ndrawati sareng kula tampi pangandika paduka. Yayi Samyaji kula tampi asung pasegan panakrami tuwin pambagya raja ing sampun kunjuk anggen kula sowan. Mboten manggalangan setunggal punapa. Kosok wangsulipun kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk. Koko Prabu kasinggihan sampun kula tampi karya Cundaka. Panglingga murda mawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Sumawana Koko Prabu ing Mandura. Najan ingkang rayipun Darmakusuma ngaturaken pudya pangastawa Koko Prabu. Ya jagat pangestu Wayah Bathara jagat Patindra Jaladewaku. Yayi Prabu kasinggihan pudya pangastanipun paduka Yayi Samyaji sampun ingkang Raka ing Mandura tampi. Mboten langkung salam taklim kula katur wonten ngarsa paduka Yayi Ngamarta. Koko Prabu sampun kula tampi. Mugi kasekecak lenggah paduka kalih sampun boten kirang sekeca Yayi. Jelideng kakangku sarta bule Baladewa kakangku. Najan aku ngaturake basaku katura. Ya Werkudara tak tampa. Pangestunipun Kakang Mandura Tampanana wis tak gegem dadekake jimat prayoga nggon mung ngadhep rawuh ning praja negara Ngamarta. Jelideng lan bule kakangku. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Di. Najan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang wae Tampanana. Ya Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang Mandura wae Tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi kasekecak rawuh paduka. Kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu nyuwun mangke
mesti kemawon adamel kejet manah Paduka Kaka Prabu ing Ndarawati krana anggen patrap kula ngrawuhaken Paduka kekalih wonten para janegari Ngamarta saestu Kaka Prabu ingkang rayipun Darma Kusuma nuwun lumebering sih samudra pangaksama krana mbok bilih kanggep lancang tuwin kama wonten anggen kula ambayongi rawuh Paduka kekalih saestu kawontenan para janegara Ngamarta namung betahaken supados Kaka Prabu ing Ndarawati sumawana Kaka Prabu ing Mandura paring pamajar tumrap manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma Kaka Prabu sakalengkung gorawalan manahipun ingkang Raka Ndwaraka sareng kula sowan wonten para janegari Ngamarta kamangka kula nyumurupi slaganipun Paduka Yayi Samiyaji ingkang beneh lan padatan semunipun nandhang raos sungkawa wonten perkawis punapa Yayi Kaka Prabu saestu inggih namung karana anggen kula menggalih menggah kawontenan negari Ngamarta ingkang ketaman pagebluk Mayangkara kathah kawontenaning para kawula ingkang enjang sakit sonten kapraloya sonten sakit enjang ketiwasan sedaya menika pun sababaken awit murcanipun pusaka negari Ngamarta inggih punika pun songsong gilap tunggul naga Kaka Prabu dereng ngantos paripurna Kang Samembal Wacana pasarenggih praptanipun Patih Jakanjaya utusan saking negari Ngargasari dumaraja tanpa larapan galiah kaya baru nganti nanggap akar kagiat sanggya para Pandhawa Darwan Kaka Prabu dereng ngantos kula pikantuk dawuh saking Paduka menggah wonten pundi dunungipun songsong gilap tunggul naga inggih pusaka negari Ngamarta ingkang nedheng nguncet menika kula nampi pisowanipun menawi nitik saking busananipun menika patih saking negari ing tlatah sabrang waladala damel kejesetaning manahipun ingkang Raka Ndarawati Yayi kadangu ambok bilih Nalendra menika wonten gandeng ceneng saha sambung rapetipun kalawan songsong gilap tunggul naga nggih Yayi praptanipun patih menika monggo kadangu menawi estu badhe nuwuhaken katentreman tumrap praja negari ing Ngamarta inggih menika pun sarana kondoring songsong gilap tunggul naga keparenga sakmangke Paduka kedah nglungguhi bawa laksana minangka Nalendra negari Ngamarta kosok wangsulipun menawi Nalendra menika namung badhe mbebutek banyu bening kawontenan praja negari Ngamarta sampun ngantos Paduka tumandang cekap ingkang Raka ing Mandura piyambak ingkang badhe mungkasi karya Kaka Prabu kekalih inggih ngaturaken genging manuwun monggo kaprayogan anggen Paduka lenggah sampun boten kirang sekeca Yayi nun mangke to kisanak jeng andika menika patih saking pundi sinten ingkang dados aranipun walah dalah nun amin pasang Kalimantabe sinabata mila tebena saking siku tendaning dewa sinuwun saderengipun kula matur ingkang kathah kula badhe niti priksa menapa mriki menika dununging negari Ngamarta inggih mboten wonten kalih inggih kula pun Prabu Puntadewa lah inggih punika negari Ngamarta walah dalah menawi ngaten anggen kula kekalangan Malaya ngidri saged Tribawana menika boten keweran lan boten sisip awit kula sampun kasembatan para tonton negari Ngamarta nggih sinuwun sowan kula kepareng ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhaping pepada Paduka Gusti kula ing Ngamarta inggih
Rekyana Patih sampun kula tampi lajeng sinten panjenengan mriku? Pun tepangaken ambuk bilih Patuko Sudyamastani dhateng jasad kula. Kula menika wingking pepatih saking negari Ngargasari wontene kula pun Patih Jaka Njaya. Patih Jaka Njaya lakar kaleresan mekaten. Wontene sowan kula wonten mriki menika Blakasuta kemawon. Sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Sowan kula dipun utus dening Ratu Gusti kula Nalendra Ngargasari inggih menika pun sinuwun Prabu Gleweh Kridamara. Inggih sinuwun Prabu Patokol Bawarsari, inggih sinuwun Prabu Dobleh Kencana. Ingkang sampun kepareng utusan dhateng ingkang abdi ing kepatihan inggih kula pun Jaka Njaya. Kinaen sowan wonten Praja Negari Ngamarta. Wonten menapa inggih dados wigatosipun? Blakasuta cekaos kemawon sowan kula badhe mbedhah negari Ambayong Putri Dewi Drupadi badhe winengku garwa kaliyan Ratu Gusti kula Sinuwun Prabu Gleweh Kridamara sinuwun. Ya jagat pangestungkara Yayi Prabu. Kenging menapa teka Paduka Yayi Samyaji salin sloka. Ing ajeng gumyak arosing manah Paduka teka sareng nampi aturipun Patih Jaka Njaya menika nulya kucem. Koko Prabu mugi dados ing kawuningan. Patih Jaka Njaya menika praptanipun wonten negari Ngamarta badhe mbedhah negari. Nulya Ambayong Putri inggih punika pun Dewi Wara Drupadi. Badhe winengku garwa kaliyan Nalendra Ngargasari pun Prabu Dobleh Kencana. Menawi ingkang pun suwun menika garwa Ngamarta tartentu kula masrahaken. Nanging menawi mitrat aturipun Patih Jaka Njaya menika negari Ngamarta badhe pun bedah Koko Prabu. Maning jajalan Sukertaning pawana iblis lan aku bangsat. Patih Jaka Njaya. Kula wonten paring kadhau. Menika sinten? Menika sinten ngadepi kaliyan ingkang abdi pun Jaka Njaya. Alus tata kramamu jangkep unggah-ungguhmu ning kaya iblis pakartimu parat. Kowe arep boyong putri Ngamarta Yayi Dewi Wara Drupadi. Kowe ora ngerti apa piye? Kowe ora ngerti apa piye? Drupadi ki wis winengku garwa. Yayi Ratu Drupadi wis winengku garwa. Nata Ngamarta Prabu Puntadewa. Lah kok mamakmu mau paningalmu tekan kene kok sara nyawa wae. Iblis anak. Wah, latar. Yai, kala wae ingkang raka ing Mandura sampun matur. Bilih praptanipun patih menika badhe nuwaken katentreman Paduka kedah nglungguhi pawulaksana. Kasa wangsulipun menika mbebuthek banyu bening kanan. Lilanana kula medal cawi Yai. Oh iya Koko Prabu saestu kula mboten nyuwun patih menika dipun unduraken sinasa menika badhe damel bebuthek banyu bening kawontenan negari Indraprastha nanging kula menika namung lingsem awit menapa menawi ingkang dipun suwung badhe pun boyong menika Yayi Wara Drupadi ingkang rayi mboten punapa nanging menawi badhe mbedah negari Ngamarta lajeng sak mangke kados pundi kawontenanipun ingkang rayipun Darmakusuma isin menawi pun mirsani kawula kathah kula mboten saged perang Koko Prabu menawi saged perkawis menika pun rembuki kanthi becik barep kakangku Warakudara kepiye
aja walang ati. Ngamarta kinduwi senopati agul-aguling paperangan. Wah, nek kowe ora sagu perang aku ingkang maju ning pabaratan manungsa kemotak. Jangkae. Aja ngasi ana kotheng ludira pecating nyawa lho Werkudara, Yayi. Perkawis punika sampun kula atrimasaken tersanipun Koko Prabu Mandura. Awit menapa? Piyambakipun ingkang sampun sagah ngunduraken reretu ingkang tumeka wonten Praja Negari Ngamarta. Yen menawi mekaten kula namung bareng monggo kakatenteman Negari Ngamarta kula pasrahaken wonten ngarsa Paduka Koko Prabu. Maju, yo. Dalah ngagel angger gancang kaya ndung mentang kaya gendewa. Sapa iki ning satriya nganggo tank top sisik ireng janges awake abang mripate kemendemen mau piye wae. Nek eneng nggon aku Wadyabala kuwi ora ana sing dikeparengake mendem mbok siji wae. Marake ora waras. Oh cangkeme wis pelo dadak mendem barang. Lambe wis pelo dadak mendem ki mah. Iki sapa ning Wadyabala? Tak sawang awake katone le pedes. Sapa kowe keparat? Wah. Ora engko sik kowe sapa? Wah. Takoni malah genti takon kowe parat. Yo. Iki putra Jodipati mburi sekon jangkar bumi aku Antarja dasar kepara nyata jangkar bumi iya jangkar bumi bis jangkar bumi kuwi apa isih eneng saiki isih wae nyatane iki satriya jangkar bumi wah kowe sapa atas watang tumenggung atas watang mburi saka negara Ngargasari. Tumenggung atas watang dasar kepara nyata. Ayo ndi? Drupadi ndi tak boyonge arep diwengku garwa karo ratu Gustiku Prabu Gleweh Kridamara. Tak paringake waton wis bisa nglundhungke mestakane Antarja kelakon manjang kamu. Ya, mara jajalan kasektenku. Kira-kira Wadyabala saka negara Ngargasari kuwi mempeng pul-pulan apa ora? Lah gleleng kowe parat suke kendel bondo wani. Wong legan golek momongan kebo punuk golek pasangan merangi tatal ngiraji awu kowe parat. Ya. Ora minggat saka ngarepanku tak larak tekan Papua bedil KKB mati kowe.
Ayo. Jalan. Yo. Hei, ha. Potiar kowe. Ah, potiar. Ah. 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 Hei. Ora muni. Dram-draman elek mentong. Wait, jana, aduh, ah, wah, ya, ah, wah, waduh, ah, waduh, ah, potiar rawe, widet, loit, wid, wah, iyo cadak, wah, ah.
Sinten sing semerep silit sapi saged sing seciat-ciat sae sanget. Sinten sing semerep silit sapi saged sing seciat-ciat sae sanget. Tangi. Mampus. Sinten sing semerep. Sinten sing semerep si sapi saged sing ciat-ciat sae sanget. Sinten sing semerep si sapi saged sing ciat-ciat sae sanget. Kula kelas kali kula kulang kali ngilen kula kintir kali kajo kula kileng. Selamat. Wah! Perang roh kae kok latihan-latihanane angele ora umum. Grembop gember gembrobyos kabeh. Edan. Wah, nanti rambut keringetan. Kelek ngarep keringetan, kelek mburi keringetan. Weteng keringetan. Dodo keringetan, weteng keringetan. Dengkul keringetan. Ah!
Satria mabur. Gatotkaca aku. Sapa? Gatotkaca. Wah. Hah. Gatotkaca. Dasar kepara nyata. Sapa iki? Tumenggung Ndok Kamal. Sapa? Tumenggung Ndok Kamal. Sapa? Mulai muduna men krungu. Perang kok metingkring ning dhuwur. Kok nek sindene kuyuwan. Maju ngopo itu? Tumenggung Ndok Amal. Pantes. Ngopo? Paremu kaya pikir miskin. Iki perjurit rasa taro ya iki. Sapa iki? Gatotkaca. Gatotkaca Drupadi di Langkana. Kuandane Kaca Negara. kon tekan kene Kaca Negara. Kaca Negara ki aku. Oh kowe to? Iya. Wah. Ndek jeneng pirang-pirang kok. KTP-mu yo ramet nek jenenge akeh. Ha. Diantem mak celing. Iki. Nang kene iki. Sing entek-enteki bayar iki nang kene iki. Liyane tenanan nyambut gawe kok tinggal ngoyo. Sambar to. Aduh. Wah. Hat. Aduh. Hai. Wah. Wait. Dalah. Pasawang. Lancur Pandhawa diktaya kliwat ukur. Ludra Parimuka. Wah, Mbah Gandrung Waloya nggih, Mbah. Kula badhe majeng wonten ing pabaratan, Mbah. Kae si pacar kok entuk yang anyar kae piye? Ya ampun. Tak kandhake Mbak Atun kowe. Kowe arep maju kok sapa kowe iki? Ludra Parimuka. Inggih. Kula badhe majeng. Kana maju ah. Engko tak nek kowe kalah tak nahi mantra. Mantrane napa? Kula nggone dhewe. Ya nek kowe iso ngapalke tak sembahi tridran. Menapa? S11. Napa? Sinten sing semrep silit sapi saged singsut siat-siut sae sanget. Oh inggih kula apalne. Kana maju kana. Nek kowe janji iso ngundurke lancur Pandhawa, anakku wedok kepen. Wes tunem. Tenan.
kuliah ning UNY saiki. Tenan kuwi. Wah. Ya. Bot-bote dibotohi anak wedok. Lancur Pandhawa ora minggat tabrak topane. Yaksa kura rupa Hei ha Hei wah boneka cantik dari India boleh dilirik tak boleh dibawa buto-buto galak yen ra galak dudu buto buto-buto galak yen ra galak dudu buto buto-buto galak yen ra galak dudu buto buto petang silinder apa ya iki kaya knalpot. Iki ora pangling Antasena. Gene tepung karo aku Sapa kowe? Ludra Parimuka. Walah, Lodra kok. Kowe arep ngamuk ning negara Ngamarta, lancur Pandhawa sing ora nrimake Gigit siung pengapit. tibakno. Permisi. Jane aku ora apa-apa ora kalah ya kowe. Ora kalah cokot ya ora ngrasake apa-apa ning buta ki nek ora tak nggo dolanan aku ora marem. Dik. Pak D Narwan. Pak D Baladewa eneng buta mbing kanane ngamuk, Dik. Oh, Pak D wae dan eneng buta ngamuk punggung, Dik. Aku dicokot janggaku. Walah panas kabeh awakku, Dik. Etane plis lanang. Sapa butane? Delok Dik. Joget. Mripate loro ngiwonengen, Dik. Lah iya nek siji ki jenenge Cyclop. Bocah goblok. Iya. Wah edan. Sengitku kile nyokot dadak sumbar. Kae iki lair mungsuh aku ning batin ora seneng karo sampean. Sapa kae? Kae jare mbiyen tau ketaton atine karo sampean.
Sapa jenenge sapa? Ludra Parimuka. Aku ora tepung. Lah mbok mau muni kok Baladewa karo tekan kene. Aja ming bayi-bayi kae aku weruh kae Pak Demu sing jenenge Narwan kae. Narwan. Heeh. Sapa-sapa? Kae buta kae lho, De udu aku, De. Aja ngeplak aku ya, De ya. Ora. Sak penake dhewe Baladewa ganti jenenge Narwan. Yo kae buta kae mau sing ngomong. Nek arep muring-muring aja muring-muring karo aku, karo buta kae. Gek parahe meneh to, Di. Piye parahe piye? Parahe piye? Baladewa Narwan ki kon tekan kene tak loloane. Sirahe tak cokote, tak pangane, gaglake limpahe. Engko nek Baladewa mati, rak Erawati dadi anu Randra, Erawati dadi kukupane buta kae. Ngono jare bangsat. Seneng aku. Ngadu mendo iki seneng aku. Ben aja gur Masmul tok sing ngadu mendo iki. Masmul kulino mbleh mendo aku tak adu mendo. Wis ngono De, tutuke De. Atra jange kowe, Pak. Menungso ora tatanan. Panas mani cacara sekutane Bruno. Menungso ora tatanan sandel peker pendel pares. Ongkake bediakan lo bangsat. Hei! Ludra Parimuka tekano kira gretel nengkol emput datimu barat. Iki wae sapa, Dik? Ora celemongan kowe, bangsat elek kowe. Bediakan lo. Kowe Ludra Parimuka iya? Iya, dasar kepara nyata. Wah, Ih sapa to iki Ngamarta kok ngejokke wong tawa obat kuwi. Kempar-kempor cangkeme kok keduan biya-biyu muringa. sampean sapa? Lho, piye to? Wo, nantang perkara netangi kamurkaning Nata Mandura Prabu Baladewa kowe parat. Walah mengameng nyawa musuh ratu iki parat. Sing muni Erawati dadi randha dadi kukupane buta masa. Lho, hai sapa? Kowe mau lho, cangkemmu to. Cangkemmu iki to, cangkemmu sing munimu Gul. Aduh. Waduh. Pripun, Mbah? Mbah Gandrung Waloya. Urung lulus. Urung sida ngepek anakku kowe. Waduh. Urung rezekimu. Aduh. Sapa mungsuhmu sapa Ludra Parimuka? Mungsuh kula kirangan. Ratu kempar-kempor bengak-bengok kaya wong tawa obat. Bengak-bengok tawa obat piye? Batuma, Batinggi, Batengu, Baturo. Celemongan cangkemmu ya. Baturek, Mbah. Ora usah ngarep-arep gayoh anakku kowe. Ora usah men anakku men kuliah sik. Iya ya Mbah Gandrung. Anakku piye Kang? Yayi Sukir. Anakmu wis dikukup ajudan dalang. Wis dikukup pampres dalang. Pas pampres. Lah iki nek ora iso nandhangi mbok aku tak sing maju iringane ladrang slamet mati dening aku kowe. Ayo. Mahuyon-uyon iki ngopo?
apa iki ning satriya tak delok saka praupane sira kuwi satriya tolol. Wih ladal. Ngene melu ngetoprak ya ngetoprak wis. Mung suwe kaya ketoprak kok. Ya iki satri ngrandu gumbul aku Bambang Antasena. Wah. Kowe Bambang Antasena Dasar kepara nyata. Ya Balik takon sira kuwi sapa? ya iki mburi saka negara Ngargasari. Ya aku Gandhung Maloya. Eskar Sarjana Karawitan karaoke dasar kepala nyata lagune Indonesia Raya. Antasena. Ya Kang. Atas saben nemu mungsuh kaya ngono kuwi. Cak-cakane alus ning bebayani. Heeh Kang. Ayo kowe bangga budi tak sembadani bangga tak rampungi. Wih Ladal. ora-orane aku gegrek mungsuh sira marang Gandhung Waloya. Sirnyata ning kene iki Antasena satriya utusaning para Pandhawa Kapurih nentremake kanan praja negara Ngamarta. aja mung ngakean cangkem. Aduh. Ayo. Nanding ana legane ngatiku. Menungsa ora tatanan. Aduh mati aku. Kang tulungi Kang. Iya. Oh. Amuk legane ngati. Antasena yo kene. Melu alon iki. Aja manut mburi. Ora. Kene apa? Eneng simbah tuwek banget. Maju perang dhe. Wah, ora kuat aku. Ngeplak pindho wae kok wis gawe aku kecek-kecek jalan tentang aku dintuti. Putar. Iya. Menungsa ora tatanan. Panos maning jajaranan sukertaning pawana iblis anan. Hei. Gretel nenggala putih pamuwaran. Wela dalah ana ratu kaya ngene. Iki mau sing ngamuk punggung kakean cangkem wae. Ya. Antasena. Piye Pak Dik? Muter kelodran. Wah, wis. Oh, ngalah. Genekno patine kok le nglenes. Mau tak sawang saka keduan iki sing ngecake mantram. Sinten sing profil sampe saged sing sangat. Lah saiki matine kok gampang timen amuk legane ngatiku parat. Wah, alah talah. Simbah Gandhung Maloya tekaning sirna. Kanca, piye ya? Wah, minggiro Kakang Patih. Tak trajange legane atiku.
angin Garuda dadi reca we parak. Oh. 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 Ah. Hey. Ah. Oh, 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 oh. Oh, ah. Hey. Oh. Ah. Ah. Hey. Weh. God. Wah! Waduh! Wah! Antasena. Piye Pak De? Wah, iku 100 kabeh piye karepe? Ya ya Antasena iki piye? Babar pisan ora iso obah. Alah. Ah! Wah, atas kabeh sawah sing empuk ming sanggone piye? Aduh, Antasena iki Pak De Kresna nulungi Pak De. Ngancik Madya Ratri. Lah kok iki malah padha dadi reca iki karepe piye? Ah kanjeng ki ora kowe anyangmu. Inggih Koko Prabu iki. Serananipun sinten ingkang damel panjenengan sedaya menika dados reca? Ha inggih dumugi mriki. Oh, sinuwun abetah negaramu sinuwun. Pancen iki tak jarak tajangi jembar. Ayo. Aja wani-wani. Dulurmu tuwa wae dadi reca apa meneh dapurmu. Iya, iya. Tak udanani apa kang dadi panjalukmu? Nanging tak jaluk iki kabeh iki kadangku ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Luwarana saka anggone nandhang kacintrakan mengko wujuding gendhaga ingkang wis tak cawesake kang isine gendhaga ya kuwi Yayi Ratu Drupadi gawanen aturna ngersane Ratu Gustimu. Ya sembadane panjalukmu watone Drupadi dadi kokopanku sinuwun. Wah! Ah! Wait! Ah! Iki wujuding gendhaga ingkang isine Yayi Ratu Drupadi. Istaken dawuh aturna Ratu Gustimu Prabu Dobleh Kencana nyuwun pamit tanggung jawab kahanan negara Ngamarta ingkang wis rusak balekna kaya wingi. Istaken dawuh kula nebak angin Garuda negari Ngamarta wutuh kados wingi.
Arjuna. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Prapta ning Karang Kadempel. Kakang Semar dawuhana yen to negara Ngamarta geger merga pengamuk ing Prabu Dobleh Kencana Nistaken dawuh keparang nyuwun pamit. ngati-ati tak jaluk Kakang Nayantaka wis tanggap marang Sasmita iki. Begek saduli tombel. Gus, Nyuwun pangapunten ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuhipun Ndara Janaka. Inggih awit saking anggenipun keladuk lan kedelarung-delarung anak-anak kula le gojek, Gus. iya Kakang Semar. Inggih. Ora dadi ngopo. Jer nyata iki kabeh wis pancen kahanane kaya mangke niat majamu katelune adat saben gegojekan ana ing ora-romba kene Kakang. Nggih. Nganti sampeyan rawuh mriki piyambak. Nyadong dawuh Ndara. Nyadong dawuh Gus. Ngabdi pun nala gareng kula nggih nyuwun ngapunten. Merga saka ngenteni jangkepe punakawan ngantos niki telat malah sampeyan rawuh mriki piyambak. Biasane kula sing teng Karang Kadempel, Gus. Nggih den ngapunten saestu. Niki mau merga Bagong niku kesenengen nyawer simbir. Ya ora ngono truk wong nyawer ya nyilih duitmu. Lah iya. Nyadong dawuh Den. Kakang Semar. Kula Negara Ngamarta ana pengamuk ing Nalindra mburi saka negara ing Argasari. Malah kepara sak mengko Kakang Mbok Ratu Waradrawati wis kapikut binayong marang ratu ing Argasari. Prabu Dobleh Kencana ya Prabu Gleweh ingkang sak mengko wis kepareng mboyong marang Kakang Mbok Ratu Drupadi. Kakang mareka den prayatna samunire eka balik titiyane gandayane Trisunya purnama sasi gilar-gilar semedyan ing tengahing latar mileng lintang Bima Sekti. Nek ngaten kok kula dereki. Kula derekke teng negara Ngamarta. Ayo Gareng Petro Bagong derekno ndak. Sik Pak, sik. Aja kesusu. Ngopo? Genine urung diwalekke kelalen dalange ketok. Wis yo nak arep budal gak budal. Ayo Bagong Kakang Semar Gareng lan Petro derekno aku. Nggih,
ing wela pateh wis do bali sore bar mangan ndrok bebek sakrat iki pateh Joko Njaya pateh Joko Bugis Gusti kula ing Argasari sinuwun Prabu dobleh kencana sinuwun ing aku wis bar mangan ndrok bebek sakrat kita gake ndrok meneh karepmu piye nuwun papunten menika senes wujuding antiga nanging menika gendhaga lah iya lho panjenengan ndika menika antiga salah goblok iki sing bener gendhaga wah panjenengan menika dijak rembukan kok angele rame-rame andane ngejo angele ndak ngejo iya piye kabul kawusanane Pate ya inggih menika gendhaga ingkang kula pisungsungaken dhateng ngarsa paduka Gusti kula ing Argasari inggih sinuwun Prabu gleweh menika gendhaga isi Dewi Wara Drupadi tenane nggih estu sumpah sumpah lahir terus sing batin ya sebelum aku tahu apa artinya cinta terlena aku dibawanya ke sana setelah dia pergi baru aku mengerti aku telah jatuh cinta kepadanya aku rindu katakan padanya aku rindu burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu biarlah cinta bersuka cita aku dan siapa biarlah cinta bersuka cita rasakan di sisiku aku rindu katakan padanya aku rindu waduh panjenengan menika malah karaoke party dan ngene iki Patih diutus Patih dadi duta sampeyan para bola iya wah ketole kesenengan banget iki Yayi Patih ya iya wah Kakang Patih oh la ora tuna nggone awak dhewe ngupadi ketayalan montang-manting ayo monggo gendruga menika binuka bukae hello ya kirang istighfar sih Potong rayang nyambut gawe Walah iblis lanat ora pangling jebul diapusi karo wong Amarta Yayi Patih walah iki aku sing tanggung jawab wah
Iki sapa satriya sisih? Wedan. Menungso ora tatanan. Iki ratu mbing kanane sing arep mboyong kelawan pepundhenku. Ngamarta sing tok boyong ki aku menungso ora kowe kudu tekaning pati. Ah, dilatete. Wah, edan. Ah. Wah. Wah, kados pundi sinuwun? Kowe goblok kowe telat tok mau teko nyok. Wah. Randat anggen kula dugi. Wah, musuhe wis tak cegat. Cegat kepripun? Tak dilat raine nglonyom. Nglathok kabeh. Men. Senget aku. Ah, kapusan wong-wong patih. Wonten dawuh. Minggira, ajange dhewe wong-wong Amarta. Ding, sekading, pasing, blikung. Oh, Ngajal bae. Ngopo? Wong bal-balane nek dikolong iki lara ati merti kak. Kowe arep ngopo? Arep nyondol wetengmu. Ayo nyok. Wedian. Mah benjut kabeh sak rai. Kakang Semar. Kakang Semar. Oh. Diundang kowe, Mir. Oh, ora meng ketap-ketap kaya kodhok Zuma kowe. Nyadong dawuh sinuwun. Lah pundi? Jare enten ratu ngamuk jenenge Prabu Dobleh Kencana. Aku utusan kelan Antarja. Nggih. Kinarya niti priksa sejati apa ingkang digayuh dening Prabu Dobleh Kencana kuwi. Aduh, wa Prabu ketiwasan. Semar ki sak-sake tenan kok. Wae. Ngarep ora enek nggon lungguh kok kancane di sepake ya bleh ya. Setan ora. Wong tuwa ora arti ra iso nggone tuwane. Wong tuwa wis senengane kaya ngono ora. Mbok ngelingi kowe ki nek nguyuh gur-gari nang botol mir. Rasah gleleng rasah gembelengan kowe. Men. Asem tau kapusan Apa? Ndelok aku lagi mumet to, Tru. Iya. Ngumet ya umume cah nem ya ta ya. Heeh. Ngombe, golek omben, alkohol. Jebule kok.
Semar jan wong dregil tenan ora. Antarja, ih. Wa Prabu ketiwasan. Kowe kok kena ngopo? Pasuryanmu, Ndara Antarja kok kenging herpes. Pasuryane niku. Edan wa Prabu. Nyuwun pangayoman. Jebul Prabu Dubleh kencana menika sekti kalintang jayaning maprang. Kula dipun dilat rai kula, temah kula dipun getak kontal dawah wonten mriki. Wela, Werkudara, tak pedhone. Dasarayo lancer gudeg. Wah, apa iki Prabu Dubleh kencana dasar kepara nyata ya Prabu Panji Tengkorak. Sapa iki? Eneng Satria Gagah Piteksa. Aku ki Satria Kondang. Apa kowe durung ngerti karo aku? Yen kowe durung ngerti karo Werkudara, teges durung suwe lehmu dadi ratu, urung suwe lehmu urip. Kakean cang wak dilat herpes kowe. Wah. Wah. Ah. Oe oe ha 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 ha. Ngapa Werkudara? Edan. Delok iki. Sikil dadi nyanyian kaya ngene. Iyo. Gaya. Kowe ngene ngomah borokmu akeh nggon boyok kowe ora. Rok ngono kok gaya. Yek. Kowe malah luwih parah leng gaya. Mundur. Koko Prabu kula trajange, aja kenging menapa. Kakangmu sing digdaya wae kalah mosok kowe arep maju apa ya kowe bakal menang. Kuwi nggih sampun. Mundur Werkudara. Yo. Wah. Kewirangan. Dublek kencana. Rupane elek rae kira-kira. Parantik puna digdaya sakti kalintang jayaning perang. Ya Giri Lusi jalmotan kena kinira. Yo. Sikilku nyanyen kaya ngene ra. Kak nirake kula, nirake ndasmu. Biasane wong tekle iki nirake aku wae. Pun kek dandan gareng mawon kok. Dandan gareng dandane. Oh, so tak gawe terus. Iya. Werkudara dandan gareng. Kakang Semar. Sekedap.
Dlang. Gigi mangsa ngelak wanci mungsuh kae petrukno. Ah. Sampeyan kok ora utusan kula ket mau-mau. Nggahno Ndara Werkudara ora nyenyen sukune. Ah. Sekedap. Koko Prabu, ngapa Kakang Semar dateng pundi? Lah ya kuwi jenenge Matekaji Panglemunan mekaten. Iya. Pun Kakang ya iso. Cobi. Kok ya iso? Kowe ora Matekaji Panglemunan wong mengobahke kuwi. Ah, aku ya iso. Ayo, Pak. Sekali putaran, setengah putaran, bersihkan sel kulit, matikan kotoran, sel putaran diwaca, bilas, multivitamin. Jan ora gatekke sikil. Bola-bali bau lawean. Nek muni ngono iki mandeg ya. Bayar larang kok mletho. Penak jaman nganggo wiyaga 75-an kae. Tua-tua kae. PKK dusun. Wis mangger jak lunga adoh wis ora njaluk jajan. Pol-pole mandeke gur nguyuh. Mandek Indomaret. Iki nggo napa? Kaya ngene iki. Lah kok barang-barang apa-apa enak. Pun jenengan kula tumbaske 76 kretek men. Ngene wis sayem penak jaman wiyaga 75-an kae yakin tenan. Jamane Mbah Sagina, jamane Lek Tasi. Jamane Lek Daman, Lek Prawoto. Open-openane penak. Nek ngene iki wis tip mandek warung Padang wes. Galae sopire bis iki ya tanggap karo pengarep. Iki eneng ratu arep tak jak omongan malah nyangkem dhewe. Heeh. Sapa e? Eneng menungsa wujudane kaya kodhok Zuma. Rak tenan. Wong sak jagat ki ora enek sing ngelokke Semar kaya kodhok Zuma kejaba bocah siji iki. Ayo, dadak nganggo sandangan ratu, dadak nyilih neng ngambah, dadak goleke dit sewan kowe iki. Apa ta kowe iki? Ngapa kowe iki? Sapa kowe? Ora sareka-reka ora reti tak entuti badar. Lerak tenan konangan aku. Kok ya model-modelanmu lho. Model-modelanmu. Lah. Semangkean. Ganti sing kepenak wae kaya ngono angel nyuwarake ora. Sik, Pak. Kaya pengedrang ngene.
kaya pengendange kenyit. Iya. Tau ngendrange kenyit sewengi abuh. Lah ngopo? Kena karma budaya. Wayang campur sari iki kenyit pencetuse. Dheke melu-melu kena karma budaya. Mlaku ra tekan-tekan. Iki ateng. Ayah. Sing kata apa kan lho, Pak? Ayo goleki ngono. Jan wis. Mangkelake. Bapak ya nyaru pupus barang apa to ya? Wong arep gayuh mukti kok senengane. Iki wis gapite larang dhewe lho, Pak. Sakarepmu. Iki karo wayange larang gapite iki. Wayang mergo 550 gapite 700 iki. Sumpah ora ngapus ya. Wong gapit paweane kok. Heeh. Sing enae Mbah Barjo iki ngono. Dadi ratu barang apa? Mundur. Aku butuh ketemu karo Sinon Puntadewa. Niki sing sampean padosi. Lah kok teko dadi song-song gilap tunggul naga. Mbok gawa Bagong. Umbrella. Payung tunggul naga. Pripun? Dawuhing dewa niki dadi lantaran tumedhaking wahyu kamulyan, Den. Sok neh iki nenek apa-apa ki taren. Ya. Ora ngrekasake wong jagat ngamarta. Kowe ngerti ra? Iki pusaka tok colong. Ora tak colong. Wong nek aku ki lumantar pasumpenan. Kapan? Kapan ngimpi kapan? Malam Jumat apa kliwon wingi. Aku nepi ning Parkus. Digugak soleh. Dikai mana suluk sik nggo gawe ya lengen kalanggan aglar pandan muncrat gek dikai payung kuwi aku ya ora pangling karo Kiai Tunggal Naga ki aku ora pangling iki rak pusaka ngamarta to Le aku ngono Pak iya jebule iki ngimpi aku biar lah kok kuwi pusaka kuwi iki wis nang regemanku ya wis pecane tak nggo mukti aku munggah dadi ratu. Kowe iki pesan morile nang Pak. Apa? Pesan morile giri lusi jalmotan kena kinira. Bagong iki pancen wonge merusal mbedugal. Kala mangsane iso mundhak derajate iso mundhak bungane. Tegese mundhak bungane ke ngambar arum jasaku kawula negaraku Ngargasari ya negara kidul pasar kae. Kowe iso apa ya? Nek sing dadi ratu ki mung perangane wong turas gedhe-gedhe ya Sinon Puntadewa nggih. Iya Bagong nggih, pun pokoke matur nuwun wahyu kamulyan pun tumedhak kula tak bali perkara sing kedah kula rampung isih akeh.
Badar le. Ayah. Saya ora iso noleh. Ngedram. Mau ngedram sediri teh ngrusaki tatanan negara. Hubungannya apa ya? Kana. Lah jebul ateng to mau kireng. Heeh. Mula aku kok Subriya iki Bagong kok biasane noleh iki kok iki diundang sawake sing minger. Anakku reng apa aja dilarani. Ora. Kepareng kula pate ame wete, pate ame wete. Ame wete paksa kula. Teng meneng teng. Ayah. Wah, iki wis. Oh ya wis metu mau kaya wis metu meneng iki lho. Gumun aku ke ora Den, mang rampung ini kok. Warakudara ora nrimake sirnane Ratu Gusti Kusinan Prabu Dobleh Kencana ora Badar deplok. Woi. Ah. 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 Ya. Warakudara karo kakangne kok kejem ya wen. Heh, kancane iki kon bali. Iya. Mau ngewangi iki Lurah Bagong Warakudara. Ya. Urung asih tak deplok wis Badar. Werkudara. Kakang Mainaka. Iya. Waduh. Ngopo? Wis Badar e. Lah ngopo nek wis Badar ngopo? Lah wong kemawon wae. Aku mau janji penemban nek sampean gelem ngewangi kula dadi nayaka kula dadi ratu dit 600 kula lunasi. Lah ya sing semanggem. Ah wis Badar e, Pak. Ha ya kono ndang. Aku wis ditakok-takoke wae, Pak. Ndang dilunasi. Lah menika rak ki Lurah Jowang. Pripun wau janjine pripun? Ayo di ngapura penemban ki gintek-entekane ki. Anu mau ora widraw, penemban. Wah, lah kok ngoyo wara. Lah kek pripun ngeten iki kula le ajeng tuku menir pripun? Sabar sahabatku ya. Nek utang disaur. Iya. Nyilih riyen. Ora. Bocah kok isane ming ngeduk jugangan nutup jugangan. Aman ah. Wong seranane dhewe-dhewe kok ora. Ngapunten nggih penemban nggih. Saestu dereng penemban. Nek kok mekar kula mawon dereng kula anu
sing dinten iki. Weh. Lah kok ora padha karo omongane gela kula gela nggih. Kakang Mainaka iya Werkudara.